Ancen dihukum nan karo iwo. Iwo-iwo ki do elek kenan karo aku. Ungo embek dicuk iki lentrong. Oh, Kang Acis arep moni apa? Aku waca kok waca nan leungo Kang Acis antalane tenan no, antalane jam loro. Nan encak-encak ato ambine. Aka ngacis nane ya neng rodo ki. Nan, lo nan neng nana. Aneng, taro ambiku dihawa iji. Neng, jadi awak enek, etok-etokan rodo. Ambu ambiwi nana ingung nganget asan ati hapak wis ati imba ondo itu imba kiatane ya awit inggal hapak ati ki rana sing amar aku ilek neng impok wis dipek Kang Hatu. Impok dipek Kang Hatu aku wis seneng. Nek wis olanan etok wae. Impok ya ora lem. Ning impok iki ya antep atine antep. Apan aku abi asane impok ngono. Aku nek enteng neh. Hodong kok duwe adi ya raneng lan ora open. Ape imbok. Ning apa ati iki engko imbok ki hawa-hawean ya. Apa ki atine ora ana-ana kok mbok maksud. Kena ra imbok hawa-hawean ra. Nan we. Ora kok imbok kena hawa-hawean. Agere olong.
Iya, Pak Kuki. Res tenan. Res nan asane ati. Engko wong nahno ati ae. Aice waduh udek nan. Aku omong karo wong umum ya uyu ae. Muni udek ana uni jaluk kudek. Ora omong karo wong, ora ana sing nguduhi. Kang Ajis ki ngiat ngandi, ora ana ora ronan. Mengko aku sing neng ora ki ora ngawidhep. Ora ya akeh cah. Apa Kang Ajis ki nang utho ki oper hecak koyo. Kaya ora olah ora apa kok nang utho ki oleh awean apa nek ra wong ndeng. Ning mbok jo impake aku lho. Impake iki arunan lho. Ora inget adine Agus. Iya, Pak. Wis ono wis. Tadi dangan aja nih tak akoni. Marep waduh ngeyahne iki aku Pak Pung. Rung awakku nganti icit. Ici ki risi. Nara di entake ya do ranti. Ici ki kon darani piye ranti risi. Pemen ki wong anton. Engko arani ayo omong ici ki apa ici ki. Kaya ana oprak kok omongane cah-cah risi. Wah. Wis tak ubuk nang ini. Wis angan acanku ya mesti hatel. Gatel. Wayah ulun, Ken. Joko Budu. Melas temen kita. Ditinggal lunga sedulur tua. Nanti kita saiki golek keloro-loro. Turu ana ing tengah ngalas kaya ngene. Bisa-bisane turu kepen. Mestine bakal ulun gugah ning kene. Ulun mriksani nggone turu iki malah apik. Sandangane dinggo bantal. Joko Budo. Tangyo, nggih. Tangyo. Joko Budo. Apa iki? Awake jasing wang. Uru enak-enak awake jasing wang. Awe aget entias ing wang. Kita durung ngerti marang ulun, Kaki. Nenge kertop. Ulun kuwi aku. Kita iku kowe, Joko Budo. Unek atiku. Urung empung ora aja engko dini. Dini iki sengeni. Ora aja dini aja laisa. Aku iki dewa saka kayangan, Joko Budo. Main dia, Pak. Kayangan. Kayangan iku daleming para dewa. Sing nggumepe upuk. Kayangan yang nggumepe upuk erung, Pak. Cedak karo kono ning munggah meneh.
Gue nih mepe kerupuk, kayak terus munggah, wae tekan kayangan. Apa ada lupa apa? Aja. Ulo niki tutu bapak, dewo. Dewo. Yen kowe ngaturi, eyang utawa simbah. Oh. Mbah dewo, ngono. Dewo, sing nyok neng adang ke ita. Apa? Nyok nyok nan. Iwo senyok nengke adange ita. Sok seneng. Senyok nyenengke padange titah. Ya ya ya. Wong ora entong reomongan. Ora ya ya. Nyok neng adange utahe ita. Ulun sing sok seneng madangke atine titah kaya dene kita iku, kaya kowe jaga bodho. Apa coba kudu? Atur uwun. Iya, iya, iya. Kini kok bisa matur uwun? Ito tak engkani. Iya, iya, iya. Ito tak engkani, arep tak ulun. Uwi, ito ya neng. Neng ki seneng kok. Neng darani jeneng bocah. Joko budu. Iya, mbak. Syukur yang aku seneng. Las ono. Lasono engko dilas. Lasono mek ya Kang Kuaces wis uwaingku. Wis uwaingku lek ramu. Wis rong minggu. Uwaingku. Uwaingku. Duwami. Lah kene iki ya rong minggu. Ulun iki jadine ngerti Kang kok karepake Joko Budho. Ya pancen gonku teko merpeki kowe iku bakal mitulungi. Reh ning kowe kepengin nusul kakangmu, ra ya to? Ini to, Mbak. Asane atiku iki ijek. Judek. Nang mah ancane mbok. Mengko uwa. Ya apa si mbok kok enom, ya mesti tuwa. Wong mbok ya uwa. Uwa sing tak enengi mung akang Aces. Iya, iya. Ingat. Lungo, iya. Udu nang mah esuh. Oraneng. Atine ngung. Bingung, iya. Aja wong deng. Mengkonan. Ya ora gendeng, ora. Pancen kersaning dewa, kowe iku dikersake kaya ngono. Imba, hari-hari ngut. Bendino merengut. Upane. Iya, iya, iya. Rupane ngut. Pancen rupane kaya ngono kok mbokmu. Pekne, Mbak. Dewa iku ora kagungan galah dewa kanggo wen-wen. Kok warna-warna gini kok ngerti. Ali ule. Ana Mbah Weneng. Iya. Gawe neng ita. Monggo anggoku kuwi anggo ki apa, Mbak? Awakmu ra ngono ta? Tangga. Oh, tangga. Anggaku rak ngono kok. Anggaku kok wong encah. Kok wong piye? Encah susah. Oh, adane atiya namelan elet-elet dikat. Budek e. Budek. Ora budek, judek. Iya, iya. Elet-elet ora ner. Kat. No. Ya. Ucah. Ah, nek mbah nang anggon ijo nggonku, neng aku. Neng inti hari ini ya, ya. Mbah, udu hari ogo kae lho Mbah. Ora, ulun inti hari, udu hari ogo kae. Wosih, rakan itu. Aku ki nek oramu akan ngaces, ora neng okoe. Iya, iya. Iya Mbah, aku isane neng, ora uwat. Loh, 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 ora sah nangis. Aku arep alu. Ojo ngalu, ojo ngalu, ora. Simba teko. Kowe umpul lelet aku ra iso elat to, Mbah. Iya. Adewa iku pinter, aja meneh mung celat gunemaning sato iki, gunemaning kewan dewa ngerti. Omahe ana ora urang apa-apa ya. Ora apa-apa ana. Apa ya to? Ayo panganan akeh. Ora apa. Ora mesti. Ngene ya, Joko Budho. Iya. Tekaku mrene iki pancen arep goleki kowe. Mbah Dewa iki arep maringi supaya kowe ketemu kakangmu. Mbah. Iya, ati. Iya, ngerti. Kakangmu iki saiki neng
pertapan sing aduh banget. Njo apa, Mbah? Nang ora engkel apa? Ora nang negara, nang pertapan ku ora nyambut gawe apa-apa. Oh, antre. Yo, ngenger. Nek eca antre, Mbah. Iya, heeh, nek nggonmu nyantre. Nek nang uton nek. Iya, ya. Ah, kuwi ana ing pertapan Andongpura. Waduh banget. Ngliwati segoro wedi jembar banget. Ora di apa? Yo, kiwa tengen wedi ora ana wit-witan. Ora ana iki le titik-titik. Ora ana apa? Kabeh di ngono. Yo, yo. Ora ana akange titik-titik. Ora, ora. Pikir? Ora. Krikil cilik-cilik ana. Cilik entik. Iya. Kok nggo dolanan ape? Ning ora nes iki. Wong krikil kok jenes. Ikil kok dulu banyu toh. Ora ana banyu sekolah di. Apa di? Iya. Panas, Mbah. Iya, Pak. Amoni. Kuwi rak nek kowe arep mangan jenang, eh. Kok inggir. Iya. Saiki ngene. Supaya kowe ora ngelih utawa ora ngelak, Simbah arep maringi dolanan. Wah, dolan. Aku peneng. Iya. Wah, mbanan. Iya, iya, iya. Nah, dolanan. Kowe ra anang apa itu, Mbah? Apane? Oh, wewe. Aku iki lanang. Biyen aku iki ya titah ya wong lumrah. Pancen para dewa iku ora ana sing cukur kabeh. Ora nang ukang ateng ya, Pak. Ora. Bubuti, Mbah. Kene ya ngerti kowe kuwi warna-warna. Ngerti. Anak ranti nanang kon jet ndra. Iki dolanan sing arep tak paringke kowe iki. Apa, Mbah? Rupane ra apik ta? Kaya apa? Ora. Rupane kowe muni piye? Apik ta? Ning aku ya ra hancur limbah. Engko eru. Ya ya. Ning ra apik. Aja lanalane, Mbah. Ya, iki kaya apa? Kaya ba? Kaya ba? Batuk. Jalane. Kowe kirangane angkep ati uru. Loh, iki jenenge banyak emas. Banyak. Iya. Ora ana sing ikit. Sing apa? Kabeh banyak. Iki turan. Ora ana. Sedikit. Oh iya. Banyak dudu banyak. Sing kok karepke kuwi iki kewan. Ning ati. Mati iki wis dadi dolanan iki. Jenenge? Iki banyak emas. Banyak emas. Iki mengko. Iki rang gram. Wah, banget iki. Pirang-pirang. Ning rene ya wis entel. Kentel. Wah. Rune hanya ana. Piye? Wah, angel iki ya. Saiki ngene ya. Iki hanya ta, Mbah? Iya. Ning rune ya wis atos. Wis. Utus. Iya. Ati kuwi wis kabeh wis dadi dolanan. Oh. Iki nek tok jawab tok tembungi, iki bakal ngetokake panganan. Omben-omben apa sing kok karepke bisa kalaksanan. Wis raleh aku, Mbah. Iya. Saaran-aran adang. Iya. Adang ki apa? Madang. Iya, inter Mbah ki. Ah, kejaba kuwi kowe tak mene iki. Iki teken kayu jaitun. Iki nggo ngemis. Ora, Simbah ora seneng nek kowe ngemis. Iki ken nggo apa, Mbah? Iki nek kowe kepethuk apa ula, apa macan, apa sapa wae sing arep ganggu gawe kowe. Entuk aling, petuk maling, iki tok sabet nganggo teken iki. Ora oklah, Mbah. Ora. Sebab iki ana jimeng. Ajal entuk, Mbah. Iki aingon kertas. Wong tak paringi kok malah ngono. Iki ken iki hanya emas. Yo. Ora kae apa, Mbah? Yo. Ora enteni. Iki mengko tak coba kena, ora kena sak karepmu. Opo, Mbah? Ning teken kadang-kadang tak ejet naono ra tuangane liki. Oh, mesti metu, ya. Yo. Anjir teken iki nek perlu tok jaluki tulung metu jime arep mitulungi kowe, ya. Ken iki aku. Yo. Jim jaitun jenenge. Wis ya, Ger, mengko mundak kesuwen. Ulun makaya nek kamet. Erek kamet. Erek kamet ya, Mbah. Iya, so aing ini ra. Aing kok apa, Mbah? Paing gitu. Ora pinter. Wis. Duru kirangane. Wis, Mbah, erek kamet, Mbah. Duh, iwo. Iwo kok kaya sing anis. Manis. Duh. Thank you.
Saya suwe saya ora kepenak ngono lho ya. Ora seneng atiku. Kirang menapa panjenengan nggih? Dar mboten kirang busana nggih sae. Kok malah panjenengan mboten rena menika menapa ingkang jalari? Kuwi lho, tamu-tamu sing padha rawuh ning kraton Darussalam iki sing suwane ngersane Kanjeng Rama Prabu Kusnun. Kok kabeh-kabeh padha nglamar aku njur oleh ku milih we piye to, Yong? Kejawi panjenengan saged milih, mangke temtunipun ingkang boten kepilih rak nggih serik penggalihipun, Ndara. Ya kuwi ning mau maneh aku ki rada bingung ngono ning suwe-suwe terus aku kok entuk dalan tengah, Yong. Sampun wonten ingkang pun pilih? Kok milih aku ora milih kok aku bingung lan wedi kok aku malahan. Lajeng dos pundi caranipun, Ndara? Aku matur ning ngersane Kanjeng Rama, nek aku diparengke duwe panyuwun ngono piye? Oh, Rama Prabu marengake. Nggih. Ya aku nyuwun ning ngersane Kanjeng Rama Prabu. Mundut menapa? Bebono. Etok-etoke sayembara ngono kae lho ya. Bebananipun sayembara wujudipun. Mm-mm. Mundut menapa, Ndara? Sopo sing bisa nyuwanake pes-pesan kaptol sing gedene sak gubuk penceng. Waduh. Lan atine tengu sing gedene sak wungkal. Wah, kuwi sing tak suwitani, Yong. Mangke penyang dados perawan kasep lho, Ndara. Wong ati tengu kok sak wungkal menika agak tengune wedhus pundi? Aning tinimbang aku bingung lah aku milih. Engko nek sing tak pilih seneng lah, sing ora kepilih kuwi nek njur mengko gawe rusak Kraton Darussalam kene njur piye? Oh iya, leres. Loh, kok kados ngaten no? Angin nggih, Ndara? Loh. Apa ta iki yo? Angin ini kok semiyut sangat nggih, Ndara. Hey, harum manis. Ih, apa ta iki kok ana wujud medani ngono ta ya, yo? Aku diutus satu Gusti kuwi mbantar angin. Sang Prabu Klono Tunjung Timur. Wedi menapa? Aku didhawuhi mlebune nganggammu karo manungsa manungsa. Ndara, wonten menapa, Ndara? Ajireh menapa? Alah, panjenengan menika ajireh menapa? Kula mboten semrep menapa-menapa. Ndara, lah wong ora ana apa-apa kok ajireh ngunjuk rumiyin nggih, ngunjuk nggih. Ah, monggo ngunjuk, lho. Ndara, panjenengan ngunjuk rumiyin nggih, Ndara. Rak sampun gangan to, Ndara? Kok anyep kabeh badane, Ndara? Kula atur ngendika, Ndara? Ndara, lho kok ora iso ngendika? Wae lah dadi atur Sang Prabu kula ingkang suwan Sang Prabu. Aduh, ngaturaken kepuasan Sang Prabu. Kok kowe ngatur aku supaya tedhak onong taman kini? Sang Prabu, ngaturaken ketiwasan menika ingkang putra kesumo Dewi Aromanis. Aromanis piye? Mboten saged ngendika, gerah. Oh, iya, Bu. Nika nggih. Cobi kula trindangmu. Ger, Aromanis. Aromanis. Teng Rama rawuh. Loh. Piye? Rama menika. Iki mau piye yo? Kok dadi Aromanis ora bisa matur ana ngersaku, eh? Wonipun wonten angin semiyut menika to, Sang Prabu, lajeng Kang putra jerit-jerit ajre terus pun ngaten kok lajeng kendel spriki mboten kersa ngendika. Aduh. Aduh, menika lajeng dos pundi? Patih Samsul Haji. Wah, piye kok dadi ana lakon kaya ngene? Iye. Lajeng gerahipun menapa? Aku manut aturi biyung jari kaya ana angin gede kang nrak ana sajroning taman ngerti-ngerti putraku karo manis njur dadi gerah bisu ra bisa matur. Kusumo Dewi, Kusumo Dewi Arumanis, menapa ingkang dipun kersakaken? Kula aturi ngendika.
tuwaing penggalih menapa Kusuma Dewi? Aduh, matur nggih, matur wae. Mboten saged ngendika. Namung kados bingung ngaten nggih, Ndara Patih. Aduh, njelati. Aduh, kepriye iki? Wis ngono wae, Patih Samsul Haji. Iyi. Kaya biyawara kang nate tak ngendikake nalika semono. Iyi. Saiki kowe paringa dawuh marang para raja kang lamar putraku Arumanis. Iyi. Kejaba bisa minangkani panuwune anakku Arumanis. Kaping pindhone. Yen bisa ngusadani gerahe putraku Arumanis, ya kuwi kang bakal tak dawuhake marang Arumanis. Dados pamundhutipun wonten 3. Inggih. Sepisan aja nganti klira-kliru. Pis-pisan katul sing gedhene sak gubuk penceng, kaping pindho ati tengu sing gedhene sak ungkal, kaping telu kang bisa ngusadani gerahe putraku. Iya. Aja nganti tumpang suh. Kono wis tinggal tindakno. Sendika ngisakaken dawuh timbalan dalem. Kilan lengser saking aso dalem. Saya ora padhang nglakoni negoring Darussalam. Inggih. Ya mung kuwi wae kang bisa ngladeni marang putraku Arumanis. Wong kuwi iki nyatane abdi kang tresnani ya. Nanging ngaten nggih Sang Prabu punten dalem sewu. Kok abdi kok caos pitutur mboten. Namung emutaken gejawi. Panjenengan dawuh dhateng para raja ingkang lamar ngusadani. Panjenengan nggih kedah pados begawan utawi pendhita ingkang kedhik minangka kangge maringi jejampi dhateng ingkang putra Ndara. Oh iya iya iya. Ya aku mesti bakal paring dawuh marang Nara Praja supaya golek ujum kang pinter. Wis ayo, ayo iki Ndaramu Arumanis daturi. Sare kan. Ayo monggo sare iki Ndara. Mari kangen. Apa Kakang Wasis? Nek tak raksa-raksake kok dadi aku. Saiki urip ana ing pertapan kene iki rumangsa seneng banget rasane ngatiku dadi bojomu. Sing seneng rameng kowe kok Kakang Wasis. Awong kangger saking senenge ngati omong kowe nganggo sasar susur karo-karo. Wan ayo ora ngira nek aku dadi bojomu to Endang mari kangen. Ya ora apa-apa, mergo saka saking senenge aku karo panjenengan mlaku-mlaku neng kebon iki to Kakang Wasis. Ora usah mlaku-mlaku, ana sawijining bab sing arep tak takokke karo kowe mari kangen. Bab apa to? Biyen-biyene kok dadi kowe ngimpekke aku ki piye to Endang mari kangen? Aku dhewe ya ora ngerti Kakang Wasis, ngerti-ngerti ya ngimpi ketemu karo panjenengan ning kok dilalah nggih. Dilalah kok iso ketemu tenan, aku seneng banget lho Kakang Wasis. Upama ora ketemu njer piye kira-kira uripmu kuwi? Aku wis sumpah ki Kakang Wasis, nek aku ora bisa ketemu tenan, ora kelakon dadi bojomu tenan, aku terima mati kok Kakang Wasis. Awong sumpah ki mesti sok gampang ake pati ning upama ora ketemu tenan ya durung karuan lelakon kaya ngono kuwi aja sok seneng sumpah ya. Ki bapak begawan ora katon ki nang ndi to? Sajake ning mburi kono kok Kakang Wasis wis ben rasah mikir karo bapak. Pokoke awake dhewe seneng wis bar rasah mikir kono-kono. Aku kang geres kecekel butuhmu nyelali karo wong tuwa. Aku tekan kene ki sing
nggawa wong tuamu kok aku takut wong tuamu ora oleh kepiye. Lah ya kena ning wong bapak wis nang mburi njur arep ngopo to. Pokoke anggere aku omong-omongan seneng rak wis rampung ora ono apa-apa kok. Tenan, tenan. Kowe tresno karo aku tenan. Tresnaku ki wis ora tak raiso tak gambarke neh. Wis tresno tenan aku. Ya yen pancen kaya ngono ki tegese aku ki mantep nek urip ning kene karang aku biyen anake wong ora duwe ning kono ya ning pertapan ning kene ya ning pertapan. Ngono nek mengko nggo dolanan atiku ora karu-karuan to mari kangen. Lho malah kebalik lho. Kakang Pak Sis ki kok aneh to. Sesuk kene cedhak kene. Apa? Sing klipet-klipet ki sapa kae? Hah? Sing klipet-klipet ki sapa? Sapa to kae? Kok ana wong jaluk po yo. Kok ana wong kaya ngono ki sapa to? Cedhak ana sih. Mrene iki Kakang Pak Sis. Eh, kae rene kae. Lho. Bocah kok kaya ngono to kae? Omahe kok ubuk. Arepe ana ndong nganggo ujuk. Ndong ning nganggo. Kok gandang-gandang ki sapa to kuwi? Adasan. Mbok kok takoni. Omahe arak ndene. Aku wedi kok kaya wong edan ngono kok Kakang Wasis mah aku nak nakoni. Ya wis tak cedhak. Iki nggon apan? Ayake omahe ndenge arak. Arepane ana ndong ning nganggo ujuk. Ki adasan ki. Ya wong adek. Eh. Loh. Kang Acis ta? Wis. Lah. Kok ngaku Kang Acis piye? Kang Acis. Kang Acis aku do adine owe. Ndeng ilang-ilang, bingung ta we? Wong edan ngono kok ngaku Kakang Acis. Wis ta wake hancur. Wi. Anu ndang mari kangen kono jukukno pangan kono gek kon lunga iki rak wong ngemis. Ah, cewe. Ola itu ore ora mu. Kok wong edan apa wong kepiye to kok? Eh, kowe ate silang-ilang we. Loh, aja ngaku aku. Loh, kowe ndang nan we. Eh, aku adimu odo ta? Kowe aku ora duwe adik kaya kowe kuwi kok. Kowe iki tak leki inggu. Nyok kowe tak wenehi dhuwit wis kono, gek lunga kono aja ngene. Kowe layan, wong wedok ora ana. Eh, kok ora gener ora gener? Eh, kok ora lunga kono? Wong edan ngono kok dadak mrene kok ora ngajar kowe ya. Meneke ra genah kowe. Kaya ono karo imbok wae ayu imbok ereng. Apa? Kang Aceh sewe alinan ta? Aku ojo. Aku mung lados kok inggu. Aku ki ora duwe sedulur kaya kowe kuwi. Engko nek wae tak eling ucak. Eh? Nek tak iling ngucak. Omongmu kok ya tempiling rusak. Sing tempiling sapa? Heh. Kurantinte. Kono to ngalih kono aja ngaku aku. Aja ndek-ndeki ati to. Wis sapa to Kakang Mas? Ada-ada dileki kok ya wong ambu. Wis kono wae kono aku nyepet-nyepeti ngono. Wis kono. Ada-ada dileki aku. Tak ajar lho nek ra gelung kok. Ajar ates sapa? Ajar ates. Ajar ates sapa? Ajar ates. Kuwi omong apa kaya ngono kuwi omong acara cek kowe aja gawe geger ning kene kok gawe udah lah iya acara cek acara cek acara cek ndeng eh malah ngono iki gendeng kok lho lho iya dadong men kowe ngono iki gendeng ya wemblek kowe ngono kuwi eh ayo kowe gelem lunga ora wis kono lunga kok ono kanmu ngono ya ora lunga kok eh kok ono kanmu jeng isin-isin ke kowe. Kau ono to engkonmu. Kusik, kusik, Kakang Wasis, kusik. Piye, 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 piye. Kusik, kusik. Kalau kok bareng tok cebleki mau kok duwe duwe dolanan apik kuwi. Meng duwe dak yo nereng. Wis. Ora kene, rada cedak kene tak kandhani. Mah iso ket. Kon panggre ra gelem cedak kene. Ya langkung. Kowe ngunake apa? Cah dak yo halangkung. Halangkung ki apa? Acis iki akan kunti ora, aja ewet. Eh, kowe ngunekke trewet aku to? Angget ke ada-ada dileki akange mu. Hosoki we, hosoki ta. Hosoki inti.
Osok iki apa? Osok inti. Osok inti iki apa? Gosoki mesti wah. Omong kok ya kaya ngono. Lah ucapane dalok. Apukane. Sing tak gawa ki apa ta? Heh. Kang Aceh aku lase weh. Aku ki diompo wis. Ya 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 ya. Aku mau mung nyoba karo kowe kok butuh. Aku alu lho nek kowe ora ono. Ya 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 kene-kene iki ki Mbak Yumu iki. Abi ta? Ah, jare. Abi ki apa to? Ini nang abi aja ono kok di ewangi nggat. Loh, bompek idul mbok kae. Malah unggul to, eh. Kene-kene, Mbak Yumu ki ditepungake ki Mbak Yumu ndang marikan. Mau wae ae empung angen kok. Eh? Engko aku eloni wae ya, Kang. Kuwi anggere ora gelem tepungan karo aku kono lunga wae ra nang kene. Kene-kene to, kok ndak ditundung karo Mbak Yumu. Nek uru aku eloni wae ya. Wis, ora ya nek ning omah ora rembune ayu. Heh? Eloni wae ya. Wis ora. Waro. Ma, aku angen nak. Waro apa? Wis ben, aku tiba. Ayo ni, waro apa? Ucul ada-ada ewangi aku eleke. Budu. Heeh, Aces. Kowe aja banget-banget. Anget-anget apa? Ucul kok anget-anget. Aku ki ada ta ucul kowe? Lah, ya nusul saiki wis ketemu. Kaya aku aja tak ampe. Ora. Wong ado-ado adine ora edi ampe. Adine apa? Ora edi. Ora edi ki apa to? Yo cah edok ora cah. Sing ora wedi, sing cah edok ora cah wis dipek. Ora cah ki apa? Ora pasah. Ora ngurno. Bodho adiku cah bagus. Iya Kang Aces. Kene. Ma andeng ta? Ya. Aja enggak nambe ta. Wong andeng kok ambe. Iki Mbak Yumu ki kepengin weruh. Mah aku ora nang gawa kuwi. Karo aku ngit. Nggone ora gelem tak tundung lho kowe. Ayo kae leng ae ora ngatane. Aja kereng, kowe sing sumeh ya mari kangen sing sumeh. Aku ora sengit ning banyakmu kuwi tak peke kene kuwi sing tak gawa kuwi. Kuyuyun cut we. Ora wong aku ki jenak kok kowe mangkoke omong kaya ngono aku ora ngerti omonganmu. Aku kuwi lanan anyak emas. Iki disenengi karo Mbak Yumu jare. Nek neng karo aku ya iki entuk dinengi. Ayo. Iya ya, engko ya seneng karo kowe, Mbak Yumu ya seneng karo kowe. Nek ada ranenge ya embel. Ya wis aku seneng. Kene ning kuwi tak pek. Nyawa. Kene. Ya, kene. Wis ono aku ya apa-apa oleh seneng kok. Seneng di seneng ora. Banyak emas ya jenenge bodoh. Kaya ngene wis kok apik. Lah lah ora uku aku. Ora le tuku. Ale ngopo kok ora le tuku? Aces kuwi ora uku len lasi wong kok. Neh mentok ning endi bu? Alas ndek wong sik lasi kok. Sing apa? Lasi. Sing melasi. Heeh. Wong. Wong paire. Oh, aku ya ndur ngomong kamu werna-werna. Lah, lasi ipa. Lasi ki ipate ada ora ama unta. Ora, lah kok iki dadi tok gawa, wae iki njur iki karepe piye to? Gunane piye iki? Anyak emas nek diuwon anyak-anyak emas aku alo empembus. Upama. Ming banyak kok ngene iki. Upamanya. Hah? Piye? Upamane. Oh, aku kira ngerti basamu ku. Anyak aku halo anganan sing empling. Apa? Empling. Empling. Halo anganan sing enak. Etet. Enturi iki. Tenane antun di. Apa mengono wae aru. Angere wae halo anya. Mbok cobanen mari kangen cobanen. Aku halo anganan sing enak. Iki enggak ilas nong. Anu no alas ndi upane aja Pak Wit engke. Upane. Nek tak coba ya bisa. Men enti. Oh, muni piye le njaluk muni piye? Anya-anya. Aku halo anganan arepe yu. Oh, ya. Saiki tak cobane ya, Dok. Ora eneng, aco. Heh?
ora ana wirune ra ana aco. Aso, aso, aso. Bakso. Aku bunek tenan lho, Dok. Wis, saiki tak cobane ya. Banyak-banyak emas. Aku njaluk bakso. Waduh. Kok ana tenan? Heeh. Ning ora ngantuk. Iki lho. Heeh, ning bakso tok, Bu. Kuwi tak e hangak. Weh. Ora kok. Ya, ana ya, tenan. Weh, lah seneng kuwi apa-apa bisa aku mesti njaluk bakso. Ana sing enak, Oti. Ales-ales. Ya, wis, wis. Saiki rasah ngliwet barang Kakang Wase, wis duwe banyak iki wis aku seneng. Ning ile. Heh? Ile ae ayo. Ya ora wong dadi ndekku kok nyile ya wis nek kowe arep butuh apa-apa aku sing njalukke. Akal lo jemu ki ya Kang Aces. Ya ya sing sabar ku ya Du. Heh? Wis aja omong kok ngono kuwi to. Kowe kok omonganmu kok werna-werna. Wis kono saiki lunga. Iki tak peke banyake. Lho, lunga piye iki? Wis ben lunga. Budu, iya. Kowe ya nyerungo karo aku. Kowe rak tresno to karo aku. Heeh. Ki Mbak Yumu ora seneng nek kowe mapan ning kene. Kowe ya lunga kono. Kowe iki kok adi wong anang kok ndeng anget to. Senam mangkelke kok ngunekke demi barang. Iya. Kowe lunga, lunga ya. Iya, tak tak ima. Heh, lunga. Tak ima ta neteng. Iya. Tak ayo lunga ora. Neteng ki apa? Iya. Ayo lunga ora. Ya, nah, ayo lu ngora. Wes kowe engkel wae ora. Ya, kowe engkel. Ayo arep apa? Ah, kok ora atuh nganggo teken ki ngopo kowe arepan? Upamu, Agus. Ning engkel wae. Eh, ora ima. Apa ke engken? Ya apa ngono ngono kok. Iki akangku alesnya arah ayu. Irang ketok anane. Ceprut. Kenapa bodoh kowe kok ngundang aku? Aku ora-ora anget atiku. Kenapa aja nangis bodoh aku manut karo kowe. Kula ya kangku wis hacutmu. Pur wis api. Terus api ya ono. Araku reng. Kudu reng ari. Kaem reng. Iki hanya emas dihaluk. Masa nudu wis ngkeke diundung. Diundung ingat. Encem parah. Karepmu piye bodho? Encem ki apa? Kejem. Asem. Apa ranggel wi? Ayo saiki karepmu kepiye bodho? Alesno. Aku gawe wirang karo kakangmu. Alesna. Weh, aja takon dosa Wasis. Mari kangen. Aja takon dosa kowe. Ayo sambat to. Putu. Ene ali. Kakang Wasis aku tulung ngono. Tulung iku piye aku dhewe kaya ngene iki. Aduh kok jambak iki kaya ngene iki. Iki aku mlebu meneh ning kayu jaitun. Ayo wis tak buka. Oh iya. Kok nengenan opo? Aku kok kapak keto bodho karo Mbak Yumi. Kowe lah kepiye? Kowe tak ateni. Alung ora uwe ulur nek engkone aja mit. Anu ya marikan. Wong dienengi wong ora ambil halik. Ya ya ya. Dienengi kok ora ambil halik. Ya ya wis. Anu ngono bodho saiki kok ya ning kene ora ditundung ya. Malah ngono jane aku kira arep lunga to endang marikan. Aku rak krungu kabar ing Kraton Darussalam ki ana sayembara. Sayembara. Niatku aku arep mlebuni sayembara ning negara Darussalam. Wah, ya? Lah ana sayembara apa to Kakang Wasis? Sopo sing bisa nambani gerai Sang Putri ing Darussalam, kuwi bakal nopo ganjaran kang gedhe. Mulane kowe tak tinggal bodho ben ana omah. Mbok rasa wae engko nek takon piye bodho engko ya ngono. Ya aja dikandani nek aku lunga sing bisa nahmu ngomong. Oh iya, aku tak nang omah melu mumu disi ya, Kakang Wasis. Ayo. Apa? Ini ya, lek yo pinge tak andani. Apa ta? Aduh, kowe iki ngopo iki? Keri kok kowe iki ngandani apa? Kakang Aceh sajane andi. Heh?
Akang Aces ajane Andi. Wonge lunga. Lunga Andi. Wah, ayo mbok ora ngerti aku. Wis suwe apa elek? Ayo wis ket mau, piye to? Wis suwe apa elek? Kuwi omong apa? Wis suwe. Sing tak angen iki duwe Kang Aces. Aku ucul. Kang Aces. Ora lho. Aduh. Samsul Haji. Wonten dawuh Sang Prabu. Para raja semono akeh ora ana kang bisa ngusadani grahe putraku Arumanis. Inggih. Apa isih ana wong kang saguh ngleboni sayembaraku iki? Ugi taksih wonten. Nanging menawi sak lami-laminipun ingkang putra boten saged ngendika, lajeng kados pundi Sang Prabu? Wah, wis ora kurang pambudidayaku. Kuwi ngerti dhewe aku wis ngundang nujum pirang-pirang nanging wis menawa ora ana kang bisa ngusadan. Iki. Endi sing isih saguh ngleboni sayembara iki? Menika wonten kawula dalem ingkang ngadhep wonten ngarsa dalem. Dawono supaya maju wis tak kersakake, he. Kene Joko Wasis maju. Lan iki, matur ning ngarsa dalem. Kepareng munjuk Sang Prabu Kusnun. Sopo kuwi, he? Kula Joko Wasis. Joko Wasis. Inggih, saka ngendi kuwi? Kula saking pertapan Andongpura wewengkon ing Kraton Darussalam kene. Tuh inggih. Terus kula badhe nglebeti sayembara kepengin ngusadani grahipun putri dalem arep mleboni sayembara. Lah inggih. Yo, wis tak keparengake yo. Pareng nyuwun pangestu tindakno. Nger, aroma manis karpet usadani Joko Wasis nggih. Wah. Eh, mu iki lajeng saged enggal wali. Muga-muga. Pak, piye? Piye Joko Wasis? Mboten saged sang Prabu. Mboten saged. Ora bisa. Wah. Kang Aces sakun teni. Kang Aces. Kowe sapa kowe? Hei. Kowe sapa? Oleki Kang Aces. Joko Wasis. Ki lho, ana bocah goleki kowe. Kula udo amine. Wasis. Kowe apa? Nenge. Aku pepati Ate Ayak Samsul Haji. Samsul. Kang Aces sapa eneng? Ana, oh, no, Kang Aces sandi? Lah kuwi Kang Aces. Sapa iki? Sapa, eh? Sopo? Eh? Aku ucur, Kang. Kowe iki inggat endekane ere iki. Bodho, kowe kok dadi malah nusul aku iki njer kepiye to kowe? Lah aku sing tanengi Kang Aces elet-elet inggat. Elet-elet ngo. Elet-elet li kula. Kuwi sapa, eh? Menika adik kula Joko Budho. Adimu. Inggih. Kowe nang kene apa ta? Aku ngleboni sayembara ning ora bisa jari. Lah endeng parah. Heh? Mbani ayu ora, kowe endeng embu apa ora? Oh, aja kaya ngono. Aku ki ora iso ngusadani gerai sang. Ayu ora. Kuwi tambani kuwi endeng apa ora? Ora. Adi encak. Wis angel aku nanduki omonganmu.
Owe ora ica ta? Iya ora iso aku, heeh. Endi sing ora ora apa? Matur karo Sang Prabu ki matur aja jas ujus kok ngono kuwi. Suwun. Sopo kowe? Joko Budu. Adari aja, Kak. Suwun. Iya, iya, iya. Kula ancuki Ayora. Ancuki. Mangsuki wah ngleboni. Iya ta kok ujau-ujau omong karo wong ora nah. Kowe arep ngleboni sayembara ngono apa? Langke. Kaengesan. Ancar napa boten? Entuk, entuk. Ning ngono. Wong sing pinter-pinter raja-raja wae ora padha bisa ngusadani grahe putraku karo manis. Lah dawur kok uwon. Lek ambani awur, ora ono apa? Ora apa? Asatikan tak ambani. Ya wis ngono senajan rupamu sing koyo. Sing diambak lho kok upa-upa. sing ambak sing diambani inten ta uwon? Putraku karo manis selenggah jajar karo aku. Nggih, undi upane ya apa? Nek kowe bisa ngusadani bakal tak dawuhake karo putraku. Nggih, Mon. Akan haitun Owe tak alu iwan entua Amba nono iki uti. Wih Uti agari. Hei Jimbarakun, kowe matua sko jiwa hangani ke semua dewi. Ayo main aku kwe. Wih Isomu iwe. Aduh. Aromanis. Loh, aromanis. Wah. Sakit ngendika. Waduh. Malu yo kados wingi. Aromanis. Ngarinan we. Kowe bisa matur eh? Aku sapa aromanis? Apa kakek Pak Ut. Panjenengan ing Jerama kula. Wah, wis mari tenan kowe. Wis bisa matur apa rinan we eneng. Konjet apik ucu. Nderek binaken ya ya ingkang putra sampun saged nggone duwe ojo ranti. Sang Prabu. Adimu bisa ngusadani kreti. Inji. Bodho. Do. Bodho. Kula mbok ya diweneh kaku wae. Ya. Aja ono, engko kowe adu karo Ayu. Iki anake Atu. Ya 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 wis wis. Anak Atu. Joko Budu, ibu nama. Ya ya. Omoras. Omari. Aku netepi wis sing pangandikaku koyo kang endikaku mau ngarep. Yen kowe bisa ngusadani grahe putraku, kowe bakal tak dawuhake karo putraku Arumanis. Kowe isah kula ingkang sowan suwun. Monggo kisanak kula aturi majeng. Dayi. Sinuwun. Panjenengan sinten iki sanes? Kula Prabu Klono Tunjung Dimurti. Oh, Prabu Klono saking Bantarangin. Kula badhe nglebeti sayembara. Oh, nglebeti sayembara. Nggih. Nanging nyuwun pangapunten. Anak kula Arumanis menika sampun dipun usadani dening lare menika ingkang nami Joko Budu menika. Joko Budu? Iya, terus sak menika Arumanis bojonipun Joko Budu. Abu Abu, andinge ula. Uta alam wis ade ojone. Lha drone kok kene mok ajar wae to, maju to. Waduh! Waduh! Men ati ya men. Ati men Abu. Joko Budu, kula won. Yo, training Klono Tunjung Dimurti wis. Iye, semingkir lan wis bali ono papan dununge. Sesuk golek dina sing becik. Sang Abu, pake karo putraku karo manis. Sang Abu, apa Ika? Apa Pak Ika? Uta alam tak keke anca kule. Lah kowe iki kepiye? Wong sing bisa ngusadani kowe mesti tak paringke. Kula ora iso ingoni angendi. Budu aja kaya ngono. Iye, Aces. Ayo ditampa iki ganjaran sing diparingke ning kowe. Atur uwun. Ulo aringi ujo, ulo inggi herek uwun. Iya, iya. Wis kon arep Arumanis. Weneng ra. Seneng. Ati ujoku. Ayo seneng. Yo aku roki. Ya wis kono, dicak mlebu nang taman kono. Arumanis.